Nang dia nih arek-arek iki rek. Biasa iki basecamp iki ndak pernah sepi ngene iki kok ono blas sih. Biasa iki sing ngawali lungguning gerdu iki yo ndono maneh yo Fikri jane. Nang ndi arek iki yo? Aduh. Aku ndak enak dhewe apa gara-gara tak kawani penggawean wingi iku tak nesu ning aku. Aku yo salah pisan yo. Aduh. Apa nesu ning aku arek yo. Biasa iki mesti ngawali lungguh gerdu iki. Aduh. Yo aku yo salah pisan nawani penggawean. Wis keliling. Yo bener jari kadir. Masih wong edan ndak gelem tak tawani penggawean wis keliling koyo ngene. Ning ndi arek iki rek. Duh. Ben wis tak enteni kene wis masuk woro marine bolo-bolo iki teko kene kabeh. Apa bolo-bolo iki padha kelon kabeh ta? Pancen hawane iki rada adem-adem koyo ngene iki. Katene ndi le? Melok Cak. Melok nang ndi sih katene? Ngising Cak. Oh, ngising acak-acak. Mbak gena tenan arek iki pancen. Oh, udah-udah kan wis. Oh, arek saiki ditakoni wong tua jawabe ndak gena. Wis rung mbok palesan Cak, yo ate mancing. Lopo tenan. Sing salah lagi sopo? Lak bener aku takon. Payah tenan. Ndono bener e. Enak teman di neki rek. Kenduren nang tekan loro. Bar magrib sate. Bar isa yo sate. Esuk golek info meneh iki. Di endi ono meneh esuk yo. Boleh yang takon-takon nang arek. Pancen lek hawane adem-adem ngene iki yo sing enak iku pancen kelon pancen. Aduh. Tapi kelon iku asin mosok enak sih. Ya tapi mek gurih. Kita tanggal piro iki? Kok bulannya kok seser nemen. Tapi kok ambu-ambune kok mambu stempet wong iki. Paling cukup sih, enak kerjai iki. Apa bro rek? Awane kok merinding aku yo. Aduh. Iki ngadeg kabeh bulu kuduk iki. Aduh, iki ono apa-apa iki? Hah? Iki ono kunduruwo kok iki. Iya ta. Wah, pikiran positif ae. Ora apa-apa. Aku kok wedi karo Medi, ndak mleng Medine karo wedi karo aku. Karo pada aku. Iya koyokan iki. Aduh. Ono iki iki. Aduh. Ono iki kok. Aduh. Kunturwo. Aduh. Please. Aduh, kon ki. Ayo. Aku menang nih. Untung pilih kita kon niku. Salahmu dhewe ngegeti. Bisa apa meneng kene dhewean? Sing sopan ra. Yo salahmu dhewe. Ora ngegeti aku. Aku ndak duwe rambut mesti dijambat ora kena aku. Malah no. Oh niku. Ket mau nang kene kon bis.
Yo ket mau wis, wong biasa iki ning base camp iku akeh arek, yo tumben kok dino iki kok ndono blas. Biasane sing ngawali lungguh yo Fikri iku biasae. Yo ndak paling arek iku nesu karo aku ndak paling. Oh, Yo gara-gara tak tawani penggawean wingi iku lho. emang pegawaian apa, please, ha? Yo ndak, arek iku tak tawani penggawean. Nah, Iku wis keliling ngono karoku. Wong arek nganggur. Heeh. gelem. Lu ndak gelem arek malah ngamuk-ngamuk ning aku. Opo penggawean taek jare. Ya mungkin arek iku wedine sukar aku. Wong biasa dek iku mesti lek ngawali lungguh ning base camp kene. Yo kon maneh bis nawani arek wis keliling. Wong ana pegawaian meneh ta selain iku. Yo ndak ki, yo jenenge aku kan bolone yo koncone. Yo kan simpati lah, yo tak tawani. Yo berhubung dek ndak gelem yo ndak masalah. Boleh awakmu gelem po ndak? Lain delok potongane cocok lah mbek awakmu iku lek wis keliling. Gelem po ndak? Ya mbok liyane nawani, aku daripada no Fikri. Wis keliling ngono. Sopo sing gelem? Aku mau ae ditawani sing enak gak gelem apa meneh tawani sampean. Mbok wis dino iki gak enak blas aku jagongan wis sampean. Mau wis genduren enak, entuk berkatan loro. Karo sampean gak enak, tak mulih. Sampean kene dhewean yo. Nang ndi ki? Lho, terus aku mbek sapa iki? Ya karepmu apa nunggone kene, apa nunggone sopo? Kok bareng ngomedi ngene iku. Tak mulih aku. Yo kon iku medine. Yo, aku ya tak mulai pisan wis. Awane koyo ngene ha. Aduh, mulai pisan aku wis. Terus le otak menak sing otak ket le. Aduh kesel kabeh aku le. Terus Linda sendiri enak bicetanmu kuwi. Oh iya. Mulai mau itu. Ya kalem mbok. Jawab kontol kan ngono ngene. Nah, apa Fitri ngomong di aku curhat kok di kata ngomong di solusi. Yo anu iku lho, gara-gara cupes iku mau bengi kok. Payah. Apa aja Gus Kri? Anu, namanya penggawean iku. Kalau penggawean tidak jelas, tamu yang pengen iku, cupes iku. Penggawean ndak jelas apa? Iku wong kerja wis keliling. Ya kan enak Kri, kon dikek penggawean wis keliling. Dino kan petuk karo tahe awakmu. Tuh, ndi kon Kri. Oh, kate ngamuk ae sir, guru mari iki lho. Oh, kesusu ae. Lho, bos, gak jelas pisan kon niku. Gak boleh wis. Gak boleh. Nurut kon padha wae wong gendeng. Lho Kri, Boleh aku. Loh, mulai tutup bulan. Fikri. Oh, ndak jelas ada itu. Kurung-kurung micet ndak totok wis boleh dhisik. Wah, ya kon Fikri. Alah, bos. Tinggal turu ae kene.